Dungkap adicara ingkang angka sekawan nun inggih punika atur pambagyo ingkang sepindah saking panitia penyelenggara ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Zainal. Wekdal kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahi aliyil azim. Amma ba'du. Hadratil muhtaromin, para alim, para ulama, wabil khusus wonten pangarsanipun al-maqbulah Abah Yai Marjuni Marzuki beserta zaujatihi ibunya Hamidah Mustati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wonten pangarsanipun Rama Yai Ahmad Zuhdi Shodiq pengasuh pondok pesantren Raja Tutolibin Sragen Mataram Ilir Seputi Surabaya Lampung Tengah ingkang tansah kawula takdimi wonten ngastanipun para pini sepuh ami sepuh tokoh masyarakat tokoh lingkungan tokoh agama ugi ingkang tansah kula hormati wonten ngastanipun Ibu Rohamah sak keluarga ageng ingkang tansah kawula takdimi wonten ngastanipun Gus Hamyah Gus Hufron Gus Labib ugi ingkang tansah kawula hormati ugi ingkang tansah kula takdimi wonten ngastanipun aparatur pemerintah Bapak Camat Bapak Kapolsek Bapak Danramil Bapak Kepala Kampung Sendang Mulyo beserta staf-stafipun ingkang tansah kula hormati wonten ngastanipun Ketua Yayasan Pondok Pesantren Al-Basari Bapak Hamdan ugi wonten pangarsanipun Kepala Sekolah SMK MTS MI RA Al-Basari ingkang tansah kula hormati wonten pangarsanipun para bapak para ibu wali santri ingkang tansah kula hormati ugi wonten pangarsanipun sedaya alumni Pondok Pesantren Al-Basari ingkang tansah kula sayangi wonten ngastanipun santriwan santriwati Pondok Pesantren Al-Basari ugi ingkang tansah kula sayangi wonten ngastanipun para bapak para ibu hadirin undangan rahimakumullah sumangga kita sareng-sareng tansah muji lan syukur wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha taufik saha hidayahipun dumateng kita sami sehingga wekdal dalu punika kita sedaya saged saling silaturahmi wonten ing papan palenggan menika ingkang kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Shalawatullah wasalamuhu mugi tansah katur kunjuk wonten ngasanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam para keluarga ten sahabat-sahabatipun ugi ingkang tansah kita antu-antu mangga syafaatipun fidini wa dunya khatal akhirah amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ing mriki kawula jumeneng wonten ngasa panjenengan sami pinangka mewakili saking jajaran kepanitiaan pelaksanaan ngemnika haulipun Abah Yai Marjuni Marzuki ugi haulipun Ibu Nyai Hamidah Mustati sekaligus
akhiru sanah saking santri santriwan santriwati Pondok Pesantren Al Basari. Pertama-tama ing riki kawula ngaturaken matur nembah nuwun dumateng Romo Kiai Ahmad Zuhdi Sodik saking pengasuh Pondok Pesantren Rodo Tutolibin Sragen Mataram Ilir Seputih Surabaya Lampung Tengah ingkang sampun kersa minangkani dumateng panyuwunipun saking pengasuh Pondok Pesantren Al Basari. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan estu-estu ndadosaken wasilah tambahipun barokah dumateng keluarga ing Al Basari umumipun dumateng jajaran panitia lan jamaahipun. Salajengipun ing mriki ugi kula ngaturaken matur nembah nuwun dumateng aparatur pemerintah ingkang sampun maringi kesempatan wekdal dhateng kawula kangge nyelenggaraaken acara holipun Abah Yai utawi Ibu Nyai Hamidah Mustati sekalipun sekaligus akhiru sanah saking Pondok Pesantren Al Basari. Salajengipun ing mriki ugi kula ngaturaken matur nembah nuwun dumateng hadirin hadirat ingkang wekdal punika sampun kersa menghadiri napa ingkang dados undanganipun saking panitia. Ing mriki segenap panitia saketipun namung ngaturaken matur nembah nuwun. Mugi-mugi sedaya keikhlasan panjenengan, tindak lampah panjenengan anggenipun silaturahim wonten ing papan palenggan menika uti majelis menika estu-estu saged kados-dados ngamal saleh wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun ing mriki ugi kula matur nembah nuwun dari semua pihak ingkang nderek partisipasi atas terselenggaranipun peringatan haulipun Abah Yai Marjuni Marzuki ugi Ibu Nyai Hamidah Mustati sekalipun acara akhir sanah saking Pondok Pesantren Al Basari. Mugi-mugi sedaya jerih payah panjenengan wiwit tenaga pikiran saha sak lintu-lintunipun kangge nyengkuyung selenggaranipun acara menika, mugi-mugi estu-estu dados ngamal soleh lan ingkang dados ngamal ingkang saged katampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salajengipun ing mriki kula selaku wakil saking panitia mbilih anggenipun caos palenggan, caos pahormatan anggenipun nyambut kehadiran panjenengan sami kathah kekiranganipun, kathah kelepatanipun. Sak menikolah kemampuanipun saking panitia, kula selaku wakil saking panitia nyun agungi pangapunten dumateng para bapak para hadirin sedayanipun. Kula kinten menika ingkang saged kula aturaken mbok bilih saking kula wiwit awal ngantos akhir kathah klebetan saha kirang langkepi atur kula, kula nyun agungi pangapunten dumateng hadirin hadirat rahimakumullah sedayanipun. Saking kula akhiri Allahumma fiq wa tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Zainal kawula aturaken nembah nuwun. Atur pambagyo ingkang angka kalih saking wali santri ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Sutomo wekdal kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum 'adzumun bin sadaqallahu al-'azim. Amma ba'du. Tumatang para alim ulama wabil khusus Romo Yai Yai Marjuni Marzuki wa zaujihi, Allahumma balik ya Allah ruha tahiyata salamah al-fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Dumateng Ibu Nyai Ruhamah, keluarga kangkang kula hormati, tahiyata wassalamah. Dumateng Bapak Hamdan lan keluarga kangkang kula hormati, tahiyata wassalamah. Dumateng Gus Hamzah lan Gus Gufron lan Gus Labib, tahiyata wassalamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng Romo Yai Ahmad Zuhdi Sotik, pengasuh Pondok Pesantren Radotul Tholibin Sragen Mataram Ilir Seputih Surabaya Lampung Tengah, wa taqdiman tahiyata salamah. Dumateng para sedaya hadirin hadirat, wabil khusus sedaya wali santri, mugi-mugi mawon selalu diberparing kesehatan jasmanipun saged gemenika nyerahkan putra-putrinipun wonten Albasari, mugi-mugi anggenipun tolabul ilmu dipun paringi ilmu kang kathah manfaat fitine wa dunya akhirah. Amin ya rabbal alamin. Lan tumateng gemenika aparat pemerintah lan sedayanipun ingkang kula hormati, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ing dal menika kula panestoya saged makempal wonten Ponpes Albasari menika dalam acara akhir sanah. Mugi-mugi mawon acara menika dipun paring lancar dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam monggo kita aturaken wonten menika kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan ajeng syafaatipun fitine wa til akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kanti kita mau selawat, Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Dumateng para bapak ingkang masrahaken dumateng kula minangka wakil saking wali santri, mbok bilih kula nyampaikan mboten pas bab niku kan wali santri kathah mungkin menek-neke mboten sami. Tapi kalau namung wakili mugi-mugi mawon Allah tansah gemenika ngridani dumateng kula panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Kula sebagai wali santri namung nyuwun wa taqdiman tahiyata salamah sedaya ustadz kiai, mugi-mugi putra kula panjenengan dipun paring ilmu kang kathah manfaat fitine wa til akhirah. Amin ya rabbal alamin. Niku mawon ingkang kula saged sampaikan, memang khotmil menika dipun paring megah Pak. Lak jaman riyen niku, jaman kula niku namung tabane kali piring kali sendok Pak. Alhamdulillah niku saiki megah, sotingane kathah nggih to. Lah niku alhamdulillah niku keberkane nggih menika anggenipun riyen niku nate namine khotaman keliling. Nah niku. Ku tabane ringan. Nah niku. Kadang ngaten sendoke, kadang sendoke kali piringe sik ambu wa asin Bu. Dereng disai niku nyata. Nah niku saking kula kula saged sampaikan kula nyuwun ngapunten kula akhiri wallahu muwaffiq lak mutariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Sutomo kawula aturaken nembah nuwun. Atur pambagyo ingkang angka 3 saking aparatur pemerintah kampung dumateng ingkang kajibah dipun aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umritnya watin wassalatu wassalamu ala asrafil amyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama kampung sedang mulya, sesepuh, bini sepuh, kesepuhan ingkang saged hadir, ingkang kula hormati. Dumateng para kiai, Kiai Sohibul Jainun
Pondok Pesantren Salam Falah, Kiai Fatah, dan pengasuh pondok lindunipun, terutama gimana pengasuh pondok pesantren Al-Basari gimana Gus Hamzah sak keluarga ageng ingkang kawula hormati. Dumateng Romo Kiai Ahmad Judi Sohtik saking Seputi Surabaya, Lampung Tengah, ingkang kula jadong barokah ilmipun, ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Kapolsek, Bapak dan Ranmil, ingkang saged hadir, ingkang kula hormati. Dumateng sedaya kepala sekolah baik dari RA, MI, MTS maupun SMK Al-Basari yang kami hormati beserta dewan gurunya. Dumateng para wali santri dari Pondok Pesantren Al-Basari yang juga kami hormati. Di hadapan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda Kampung Sendang Mulia yang kami hormati. Di hadapan hadirin Bapak Ibu undangan dan sekaligus seluruh panitia penyelenggara yang kami hormati, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan malam hari ini kita dapat memenuhi undangan pun gimeneko saking panitia dalam rangka haul Mbah Kiai Marzuni Marzuki beserta ibu. Dengan keadaan sehat walafiat, tiada halangan suatu apapun, Allahumma amin. Salawat salam marilah kita sanjungkan ke hadapan Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaatnya besok di yaumil qiyamah, Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu hadirin sekalian, perkenankan saya untuk mewakili dari pemerintah Kampung Sendang Mulyo. Yang pertama, kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya dari Bapak beliau Kepala Kampung, Bapak Suparyo, yang tidak dapat menghadiri acara ini karena beliau masih keadaan sakit. Jadi kami mewakili mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selanjutnya, apabila kami dalam mewakili sambutan dari pemerintah Kampung Sendang Mulyo banyak kekurangan ataupun banyak kesalahan, saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada panitia sekaligus hadirin sekalian. Kami mewakili dari pemerintah kampung mengucapkan selamat dan apresiasi yang setinggi-tingginya atas terselenggaranya acara haflah akhir sanah dan haul Romo Kiai Marzuki Marzuki beserta ibu. Mudah-mudahan dengan acara haflah akhir sanah ini dapat meningkatkan sumber daya manusia kita, khususnya yaitu anak-anak yang ada di Sendang Mulyo dengan kontribusi yang sangat besar dari pondok pesantren maupun pendidikan yang ada di Kampung Sendang Mulyo, terutama di Yayasan Al-Basari ini yang cukup komplit baik dari MI ataupun RA sampai dengan SMK-nya. Semoga pendidikan yang ada di Sendang Mulyo yaitu terutama di pondok Al-Basari ini bisa lebih maju dan lebih baik lagi, Allahumma amin. Para bapak sedaya, dados kula mewakili pemerintah kampung boten saged memberikan apapun ataupun bentuk kontribusi secara nyata untuk pendidikan yang ada di yayasan tersebut. Mudah-mudahan kami hanya bisa memberikan berita gembira karena waktu dahulu kita semua waktu bupati datang dan kita meminta bahwa jalan yang menuju Al-Basari ini minta dicor. Alhamdulillah untuk Musrenbang tahun ini kita mendapatkan yaitu bangunan yang ada sepanjang di Al-Basari kurang lebih 2 kilo. Jadi Musrenbang kemarin sudah memutuskan, mudah-mudahan dengan rahmat Allah semua bisa terlaksana. Ini kan sudah diukur oleh pihak
Bina Marga 99% akan dilaksanakan. Mudah-mudahan dengan doa panjenengan sedoyo pembangunan tersebut bisa terlaksana. Allahumma amin. Demikian, jadi pembangunan yang kita terlaksanakan yang dapat diusulkan oleh Kampung Selang Mulyo tidak terlepas dari doa panjenengan sedoyo. Jadi bukan karena kampung, tapi karena panjenengan sedoyo sebagai masyarakat yang mengusulkan ataupun meminta kepada pemerintah agar semua fasilitas yang ada di Kampung Selang Mulyo bisa lebih baik lagi. Jadi itu karena panjenengan sedoyo. Kami menyadari selaku pelayan masyarakat, sebagai pelayan masyarakat di Kampung Selang Mulyo itu banyak kekurangan karena keterbatasan ataupun sumber daya kami yang masih kurang. Jadi kami mengakui bahwa penduduk Selang Mulyo yaitu sudah mencapai 2048 KK dan lebih dari 6787 jiwa. Jadi kita untuk melayani itu emang perlu ekstra ataupun butuh kemampuan dan kerjasama dari para kiai, para ulama untuk menuju Selang Mulyo yang lebih baik lagi. Jadi kami butuh dukungan dari panjenengan sedoyo nggih Pak nggih, Ibu, terus masyarakat khususnya Selang Mulyo niki kula suwun doa lan dukunganipun supados Selang Mulyo lebih maju, lebih baik dengan sumber dayanya yang sudah dibangun oleh para kiai, yaitu dari bentuk pendidikan di pondok maupun pendidikan yang di formal. Pendidikan-pendidikan yang ada di Selang Mulyo banyak sekali, yang terutama di Albasari, ada di Sananul Falah, ada di Gus Ishak, ada di Yayasan Kiai Sahid. Jadi banyak sekali yayasan-yayasan yang sudah berdiri di Selang Mulyo untuk menopang ataupun membentuk sumber daya manusia yang lebih baik. Mudah-mudahan dengan ridho Allah kita semua dapat menikmati ataupun generasi muda kita bisa lebih baik lagi untuk kedepannya, untuk Selang Mulyo kedepannya. Allahumma amin. Jadi begitu saja yang dapat kami sampaikan, kurang dan lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya karena saya sifatnya wakil, jadi tidak bisa sesuai dengan apa yang diharapkan ataupun yang disampaikan oleh beliau Bapak Kepala Kampung. Mudah-mudahan program yang dilaksanakan oleh seluruh yayasan yang ada di Selang Mulyo bisa berjalan dengan baik dan lancar dan bisa mendukung program-program yang ada di Kampung Selang Mulyo. Allahumma amin. Terima kasih. Saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng beliau kawula aturaken nembah nuwun. Atur pambagya ingkang angka sekawan saking kawula warga agung ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Agus Muhammad Mughni Labib. Wekdal kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli silsilatihi wa man intasaba ilaihi wa ummatihi wa man tabi'a hudah amma ba'd. Hadratal kurama, ulama'unal alimin, al-amilin, al-mukhlisin, wabil khusus nakhusu khususan khosotan murabbi ruhina
wa jasadina wa qurrati a'yunina abinal karim romo kiai marjuni marzuki ugi ibu hamidah mustati' Allahumma anta rahman anta rahim farhamhuma birahmatika ya arhamar rahimin lahumal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Enggang tansah kulolan panjenengan sami antu-antu manfaat barokah ilmunipun engkang ugi alhamdulillah wonten dalu menika bertepatan dengan haulipun Abah Kiai Marjuni Marzuki engkang kaping 3 ugi haulipun Ibu Nyai Hamidah Mustati ingkang kaping 2. Mugi-mugi wasilah barokah donga panjenengan sami hadiah Fatihah kala wau nambahi nikmatipun Bapak kalian Ibu kula bingah kalian samudayanipun. Amin Allahumma amin. Wonten pangarsanipun ibu kula. Loh, kok ibu? Soale bapak kula niku garwa kali. Mbok menawi wonten ingkang dereng ngertos. Dados ibu kula kandung niku sampun kundur. Lek niki enten ibu sambung. Sinaosa sambung nggih panggah ibu kula. Ning nggih harapan kula njenengan dongakne nggih. Nggih. Mugi-mugi ingin namine wong tua. Wong tua niku mesti pengen anak ini ku ngluwi. Lah nek bapak kula garwa kalih lak ya kula telu to. Cocok napa mboten? Amin Allahumma. Ibu joko krungu pora iki mong. Wonten pangarsanipun ibu kula, Ibu Rohamah engkang tansah kula takzimi ugi kula lan panjenengan sami antu-antu manfaat barokah ilmunipun ugi dipun ajeng-ajeng dawuh-dawuhipun ugi bimbinganipun mugi Allah tansah paring keberkahan dateng ibu kula Ibu Rohamah sehingga saged bimbing dampingi yoga-yogane Abah. Amin Allahumma amin. Wonten pangarsanipun Kang Mas kula Muhammad Hamzah Syukron inggih punika beliaulah pengasuh yang meneruskan tongkat estafet saking Abah kula ugi Kang Mas kula Muhammad Ghufron Al-Amiri dalah kawula wargo agung ingkang tansah kula takzimi lan kula antu-antu manfaat barokah ilmunipun wonten pangarsanipun kuyahak wagawagis ingkang alhamdulillah sak menika wekdal sampun kersa rawuh wonten meniki majelis ingkang agungipun pangapunten mboten mawi jiwi-jiwi insyaallah mboten ngirangi raos hormat taklim kula dumateng panjenengan sami ingkang mugi-mugi tansah pinangiringan rahmat saking ngarsa dalem Gusti yuswa panjang ingkang berkah. Amin Allahumma amin. Wonten pangarsanipun tamu undangan tokoh masyarakat aparat kampung aparat pemerintah Bapak Kapolsek yang berkenan hadir, terima kasih Pak Kapolsek. Yang saya hormati hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah ing dalu menika kula lan panjenengan sami saged makempal wonten menika majelis insyaallah
rawuh kulolan panjenengan sami dadosaken sababiah tambahipun ridhone Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Rodok kelalen niki wau keranten grogi. Soale kula ki mboten kulino nyepeng mik, biasane mik kula dicepengi. Pangapunten. Alhamdulillah dalu menika kita kerawuhan panjenenganipun Al Mukarrom Simbah Kiai Haji Ahmad Zuhdi Shotiq ingkang sakmangke badhe paring dawuh. Mugi-mugi sakmangke kula lan panjenengan sami saged mendhet manfaat barokah saking dawuh-dawuhipun beliau. Amin Allahumma amin. Ugi mboten kesupen pangapunten dumateng Pak Lek kula Bapak Hamdan dalah kawula warga agung ingkang tansah kula hormati. Pangapunten kepareng matur dalem ngadeg nganyar jumantaka wonten menika panggen mboten lintu sak dharma minangkani sesulih hatur saking kawula warga agung Al-Basari. Ing mriki dalem minangkani sesulih hatur ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sami ingkang sampun kersa angrawuhi undangan menika. Sepindah malih dalem minangkani sesulih hatur saking kawula warga agung Al-Basari ngaturaken gunging panuwun. Salajengipun ing mriki dalem ngaturaken agungipun pangapunten terlebih kepada wali santri dan santri-santri yang tolabul ilmi di pondok ini. Mbok bilih anggenipun dalam sekeluarga dampingi bimbing kula wentah panjenengan sami kang santri-santri mbak santri-santri kathah kekirangan kathah kekhilafan dalem ing mriki minangkani sesulih hatur saking keluarga agung ngaturaken agungipun pangapunten. Kula kinten cekap menika ingkang saged dalem aturaken ananging saderengipun dalem akhiri pangapunten, keranten niki nggih critane haulipun bapak kalian ibu. Dados kula badhe bercerita sedikit tentang sosok bapak, sosok ibu. Saya tidak menampik bahwa bapak Abah Kiai Haji Marjuni Marzuki niku nggih kados panjenengan sami sebenarnya nggih punya kepentingan, mboten kepentingan, sing lebih tepatin napa nggih posisi di hati masing-masing. Tapi nggih pangapunten niki ingkang badhe kula aturaken nggih versi kula. Soale lek kula ngrangkum bapak niku nggih angel. Wonten sing cedhek bapak, kenal bapak, seneng bapak, bahkan mboten namung seneng tapi cinta. Sehingga nderekne lampahe sak saged-sagete niku wonten ingkang jalur keramate, wonten ingkang jalur fikie, wonten ingkang jalur riyadhoe, wonten ingkang jalur lintu-lintune napa kemawon. Lah niki ndelalah alhamdulillah bapak niku kagungan yoga songo. Dados kula niku ragile ibu sepuh adik kula enten 6. Saking ibu 6 niku asline nggih 7, tapi ingkang wonten 6. Lah niku piye lek ku omong? Memang agak sulit untuk diungkapkan dengan kata-kata karena nggih bapak niku nggih ya sedanten sakniki dipecah dados 9 niku. Lek kula tingali Kang Mas kula ingkang Bajeng Agus Muhammad Hamzah Syukron niku nurun tegase disipline. Lah Mas kula pas niku sing asma Mas Agus Muhammad Ghufron Al-Amiri atau Gus Ghufron niku nurun lembute ngalime. Lah ngono-ngono kuwi
pek mas-masku kabeh. Aku kebagian apa terus? Lu bagian ngawure niki. Makane nggih, janjane lek ken makili keluarga niku ya kurang tepat. Tapi nggih resiko dadi adik. Wah enjing niku udur-uduran. Jangan mau mas, jangan mas. Aku beb, kowe kan adik. Aku wis kalah neh. Es repot resiko dadi adik. Ngeten sosok bapak salah satu niki lek tak critakne kabeh kedawan. Ya cerita mungkin Mbah Yai Zuhdi ras itu ngaji malah repot. Ngapunten Mbah Yai. Suatu ketika mantun jamaah maghrib, bapak niku nimbali kulo, kulo nderek niki ing masjid. Kuntur bib, Labib nami kulo sanes Habib. Bib, siap ni mobil. Iki engko yang dalemi Mbah Yai Miftah Purwosari ngestokaken dawuh mobil kula siapne teng ajeng dalem. Barang kula siapne ternyata enten tamu. Waduh repot iki, kek bapak niku nggih. Ya yai kok enten tamu ya ora diusir, makane kula emoh dadi kiai ra penak. Ora penak, cara jlelekan ngono ra luwes. Lek Gus ngono kan ra apa-apa. Ngapunten iki ngapunten. Kula siapne akhire jam 8 kurang. Tamune kundur. Kebetulan teng mriki kebiasaan niku kan memang dingisai jam 9. Tamu kundur terus monggo Pak tindak bidal. Dugi kali dadi niku lho tugu pacul. Minyake ngeres, Bib. Nggih, Mbah. Lah sing enek solar ngendi? Wetan tugu niku wonten. Yes, golek kono. Landelalah, delalah niku lho. Kok ya entek teng anu toko niku. Solar iki. Beh, yo kula matur Bapak. Pangapunten Abah, solare telas. Lah sing enek nang endi? Wetan mriku wetane Masjid Murni niku. Terus kula nggih delalah niku dikersakne angen-angen kula iki pengin matur janjane kula wong nglirik ngene Kang Maskur. Ilen niku nggih wonten solar, Bah. Mulane lek wis enek sing cedhek sing genah, ora usah ngurusi sing adoh. Dadak ngetan ora dalane elek, ayo balik. Nikulah sosok Abah Yai Marjuni Marzuki. Niku menjawab permasalahan kula saat itu, saya sedang mendamba sosok guru sekumpul. Enten sing tepang nggih. Guru sekumpul. Kalimantan. Artose kula ki wis duwe guru. Wis nderek o gerbange gurumu. Nderek o kerajaane gurumu. Gurumu ku ya ora sembarang wong. Ora usah mayang mentoleh milih sing adoh. Ngono lho. Tapi nggih bapak niku mboten kok mboten nate lek teng kula niku. Aja kaya ngono, anak. Ora kaya ngono. Mesti lewat sanepan alus ngoten. Sake aluse sing dieling niki mohon ra krasa. Lah ngoten-ngoten niku sing nurun Mas Gufron. Mas Gufron. Mila kados keten iki sing cocok niku nggih. Mas Gufron jane kula ya bloko suta ngene iki. Los. Ngoten niku. Niku tentang bapak. Terus sakniki keranten nggih ugi haulipun ibu. Pernah setunggale dinten kula niku wangsul sekolah. Wangsul sekolah luwe. Kula buka lemari makan. Wah, enek sego iki. Kebetulan wektu niku musim peceklik. Kula ibu sego. Lah ibu lewat dukane kula teng ibu. Aja. Kuwi segone nggo Abah. Ae dhewe maem iki wae. Betine ibu kula niku teng bapak sampai ibu niku ngejak nggih beliau piyambak ya anak-anake dijak dahar sego jagung. Demi Kang Masnya yang dicintai, yang dijadikan panutan niku dahar sekul. Niku bektine ibu kula dateng bapak kula. Masya Allah. Nggih, kula kinten niku kemawon ingkang saged dalem aturaken sedaya lepat nyuwun agungipun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridho wal inayah. Astaghfirullahal azim. والعفو منكم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.